Ayo. Kalau gue. Kula welengi manggon tapi. Lah, kok iso manggon? Lah gak paham kok sing paham guru kita berjuang. Aku ya ora paham kok piye maksudnya. Lah ya piye maksudnya? Enggak ngerti aku kula weling. Lah ya ula Kula weling manggon lah, kula weling urip ya telusur-telusur ngono. Lho, kula kasih satu. Iya, nggih. Ucapkan untuk gerobokan yang hari jadi 3 abad Mbak Diri kita. Nggih, wilujeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengucapkan selamat ulang tahun untuk gerobokan yang ke-300 abad. Tak swamplok kowe kok. Kok 300 abad kok suwemen. Nek 300 kuwi tahun, nek abad iki 3 abad. 300 abad dunyane kukut. Masya Allah. Tak go ora iso sih aku sing ngisini aku ngene iki. Ado-ado tak terangne. Cindenipun mangke Birgita sarjana seni niku alumni ISI Surakarta. Bareng teko kene iso 300 abad lho. Gile ngomongnya serius lho kuwi iki. Mboten, Pak. Kula mboten maidu. Apa lah ngopo? Bocahe grogi alih kula. Mergane karo jenengan. Kalih kula grogi gugupe pol no ketara banget no. Lho gugupe pol. Lho grogi bocahe. Aja pedean ngono to, Mas. Alah wong aku mau mrene anakku wis nangis geger. Terus? Bapak mangke main kali Mbak Birgita. Aduh, ojo, ndek ben lho bapak tau dirabi Mbak Birgita. Kae pasayangan kae, awake dhewe kae rung pegatan lho kae. Wow, dramane to, Mas, dramane to. Dramane anakku bojone kene. Rung pegatan lho kae. Oh iya. Anakku jene kok kae, ayo Mbak Birgita rene kapan? Dadi warga ibu ngono lho, ayo. Ngene biasane iki ya pelawak utawa dalang atau seniman. Lekas hit ngono biasane rada aneh-aneh pancen ngono kuwi. Ning tak eleki aja ya. Niku pundi niku? Nggenku ngono pirang. Oh, nek ngene kono mboten napa-napa, nek mriki mboten kok, Pak. Oh iya, syukur Kan lah. aman. Aman. Oh iya. Sik tak ndengakne menggung tutu. Oh iya, tutupno sik. Ya, 3 abad ya, Nak. 3 abad. 300 abad atau 3 tahun ngono lho sisan dibalik. Kok malah dibalik jenengan. Ya, coba. Selamat ulang tahun yang ke-3 abad ya toh, Pak. Ya. Semoga masyarakatnya sehat, Amin. hidup rukun, Amin. semoga panennya melimpah. Terus rezeki Panen melimpah piye wae nyemoni. Loh, lah nyapa? Kene gagal panen perkara tikus kok. Lah makanya didongakne kok. Oh, bener Bir. Ditungakne. Ayo. Lah nek ndongakne sing Lah genep. piye? Nek panene melingkar tikuse kon ngaleh sik. Lah panene oke nek tikuse jek ning kono ya dientekke to kuwi. Tikuse ora bakal ngalih mergo tikuse saiki dandan gareng. Lah iki. Ya. Balik to. Iya. Yo sak bagianmu. Heeh. Izin neh Bir. Semoga sehat semuanya. Semoga utangnya ndang lunas. Loh, bahasan bahas utang langsung amin, Pak. Lho kuwi penting kok kehidupan kok ya. Penting ya, Pak. Iya. Masamu terus cukup ngono kuwi. Utang lunas nek goramin iki ya cukup. Loh, Lah nek ra diasok lek lunas lho kapan? kuwi kan doa terbaik kok, Mas. Wong donga apik kabeh kok salahne piye to rek karo. Donga ki yo sing ngurut. Lah apa mau didongake muga-muga gek ndang meteng upamane. Ah. Tak dongake ndang meteng gelem ora? Moh. Ayo. Lah yo mau padahal meteng ya becek to, Pak. Apik lek Kene rapi. kok mergo ora urung duwe bojo. Iya. Padha muga-muga utange ndang lunas. Ajine ya apik. Lah nek ora sok nek lunas to. Yo malah gur padudon to kowe iki. Ya wes, semoga rezekine bertambah ben iso nyauri utang. Lah maksudku ngono sing ngurut kok Oh, kowe iya. bapak iki lho. Ayo waduh. Bapak pocong apa piye ora? Ayo. Lah ngene wong ayu tak jago anak. Wah iya. Bar kuwi molet ya. Nggih. Ya iya, cak ayam. Yen dereng ngene iki. Sik iki coba. Saking kula Pak Jaini BMC. Aje BMC. Nyuwun gending kembang rawi. Oke, Pak. Oke, nggih. Kagem kanca-kanca komunitas Jakarta Karno Bojonegoro grup lumantar channel pun tadi. Ha nggih, para kanca-kanca BMC kang rawuh matur nuwun. BMC ini wayang mania community. Siapapun dalangnya yang penting wayangnya top ya di sini. Nggih, luar Komplit iki biasa. wau. Nggih. Komplit saking Kudus Pak Nggih. Priyo menika Pak Matur nuwun, Utomo Pak. king Pati, Nggih. wonten Pak Puji king mriku. Nggih. Tak Zaini komplit niki wau biasane Alhamdulillah. piye sekawan niki nek kadung nyawer 500-an urunan. Mosok, Mas. Tahun wingi ngoten, tahun wingi. Lah saiki? Ketok entek. Lah ya nggih. Ya coba diaturake dhisik ya nyelani Mas Sendika Jajak ya. jauh, sendika Ah, nggih, jauh. coba kaya apa. Awal-awal ya